matur mbah nuwun yo kemarin asli lagu matur masih kota Marto dua korusan aduh boyo Lektor bocip rek aturan jumeneng sarengan ugi Mbak Elisa monggo jumeneng tetiganipun Abu langsung baik salam-salamnya sampai sore Purbosari karo Purbolarang Purbosari piye Kakang Mas Kacang Mas Kakang Mas apa Kacang Mas wonten dawuh Kacang Mas Kakang Kakang Mas ye iki ngene perkarane wis entuk pirang dina yen sasi wis pirang sasi aku kok ya rumangsa kapang lawan Siadi Purbosari napa inggih saestu panjenengan kapang kalih kula buktine napa lho aku siang panurate mung tansah kepengin lungguh sak jajar lawan sliramu Yai. Panjenengan nggih kempi-kempi kalih kula. Kempi. Heeh. Kimpen. Aku cok kempi-kempi. Marang aku. Tansah gawang-gawang ning mripatku ki. Gawang apa? Gawang-gawang ki kantil-kantil. Kantil opo kantil? Kantil-kantil ki kiwir-kiwir. Oh iya, aku seneng kiwir-kiwir marang sliramu, Kakak. Iki malah sing siji iki Purbolarang ceritane cemburu ki sing tuwa ki cemburu kowe kok ketok suntrut pasuryanmu tenane ki lagi mikirke apa luputku ki mangsramu ki apa tenane mbok ya gare matur kayak gerbabaran biasa ngomong apa kok Hah? ngomong apa kok Lah akikah ujarku kaya lu ceritane cemburu li cemburu ning gole ngomong ora cetak kaya lu kebebelen kok ciblak Ya, ya ceritane Purbosari karo Purbolarang Purbolarang. iya Dia Sunan Abu. Sunan Abu Abu. Mambu. Abu ketubluk kudu mambu abu blek Sunan Abu kok lambene denger. aduh jan ora umum kok Anak Sunan Abu kok. Sunan Abu tuh nih sing ganteng kayak Mas Firdaus. Lah. Dadi Sunan Abu. Dadi Sunan Abu kae jan anu. Ya ngeri kayu tuh Sunan Abu. Sunan apa? Sunan Bosok. Jabang bocah. Kula cemburu nggih. Purbolarang. Kula menika sampun tresna kali sliramu. Ih. Kelawan sliramu. Kawan sliramu ananging panjenengan kok malah tresna kali adik kula Retno sapa ya? Purbosari. Balarto Asih. Asih. Kali Purbosari menapa kula kirang ayu
menapa kula kirang setia. Ciblek jengkel terus nyekel botol aku Panjenengan kok kados menika. Purbasari. Iya Kakang Mas. Pancen mono watak wantune Mbak Yumu Purbalarang. Iya. Watak mantune Ora gelem ngoco. Cetok ayu-ayu kene, dhuwur-dhuwur kene, larang-larang kene. Ayo nek karo aku. Melu bae nyekel botol aku Purbasari, Apa we bol-bol larang-larang? alah Purba larang-larang. dine aku sing barep, aku calone ratu. Lah kok malah kowe malah ora sopan karo Mbak Yumu. Aku iki Mbak Yumu lho. Kowe wis gelek-gelek marang aku Purba ora pati larang. Ya, aku sing ketok moto ceto ayu melo-melo ceto Mbak aku. Elisa. Andi barep. Diajeng aja Mbak Elisa dia. Ya Diajeng. Purbasari. Iya. Kowe iki konde apa kok ngelek-ngelek apa kepiye? Iki to karo Purba larang. Heeh. Kowe kudu adil sebagai wong priya. Wong priyo. Kowe kudu adil. Milih ya, kowe milih sing iki. Loh, apa kupingmu Sing iki. Lho, aku iki Kupingmu iki budek apa piye? Budek apa? Budek goblok banget iki lho. Budek sebab opo? Kupingmu ki budek apa anu Purbasari? Nek Sunan Abu Kang Mas Sunan Abu iki wis dadi bojone aku. Bakalane iki arep dadi ratu. Lah kok kowe dadak ngrebut karo bojone Mbak Ayumu? Lah wong kowe kan wong lanang pirang-pirang. Apa kudu harus sama Mas Sunan Abu? Emangnya kamu tidak laku sama lainnya loh. Terserah aku. Purbalarang. Namanya cinta kuwi wuto. Sak karepku arep Hei! sopo? Anjir. pancen Oh, mono ya. Purbasari. Aku uga Sak karepku. Aku arep seneng karo sopo? Sak karepku ben aku seneng karo sing jenenge Abu nek kowe ra seneng. Sing digebuk turiman. Liyane. Kae sing salah sing lanang. Dadi anggere wong wan mendua, sing lanang ki sing lanang. Dadi sing dirembuk sing lanang. Ora sing kleru awakmu, sliramu sing paling kleru, mergane Bet, kok bet, ana bet, loro bet, seneng kabeh. Kan kowe kudune tanggung jawab dadi wong lanang kuwi. Ora Iki ngene, aku sing ceto. Aku tak kondus watara. Apa? Kirane ora salah karo nyong pegatan. Pegat. Mengko dicet. Pegat. Biasane lik turiman, ki lakon apa bae. Iya. Sing jenenge wong arep pas selingkuh kaya apa sing dititi tetep bocah lanang. Mulane bocah lanang wajib dihajar. Aja diwarah-warahi, dikompor-kompor. Ki nyong sing berem. Ora kaya kowe. Pancen asli. Lah Mas Sunan Abu ki seneng karo Purbasari apa Purbalarang? Loh. Nek seneng karo Purbasari, pegatan Purbalarang. Mengko Kowe dhisik. seneng Ono Terus keke, Ayo. aku didunga. Ono Apa sih aku sing apa? Mengko dhisik. Terus. Kok kowe kok dadi ngono? Sing ceto wong lanang kudu hajar atos. Kowe arep Apa, seneng kowe? sing Mbok, kono nek apa pancen terus sing kene. Terus. Kowe kepiye? Lah iya, Purbalarang. pasangan ya kayak gue. Luputku wae pun Kakang di ngapurane. Aku orang ngapurane kowe Kakang. Aku wis loro atiku. Aku saiki njaluk pegat. Ora karo kowe. Jujur wae Kakang Mas, jane karo kon ora pati penak to. Aku ora penak. Nah, mending kene wae sing Mending ceto penak. sliramu. Padha dhuwure. Padha dhuwure. Terus hitung-hitungane ceto. Aku dipegat dhisik. Aku dipegat dhisik. Arep karo Purbasari ora masalah. Nih aku dibersih dhisik. Ora sarane kaya kowe. Dibersih ning gone ngantem iki sing mandan mikir. Lah kenang apa? Ya wis tua. Ning turiman, Rika ora kena usul. Rika bayarnya duit temenan apa ora? Ya temenan sih. Ya nganteme temenan. Jangan temen-temenan. Oh iya, Kalah duit temenan. Kene wae Purbasari. yo Kakang Arep Mas. digoyong apa? Aku tetep tresno tenan karo sliramu. Nah, kono ora to? Ora. Oh, kan Saiki wis tak kurangi Berarti tresno ora. kawan karo. Matur nuwun ya wis ditukokke mbayak larang iki regane paling ora 10 juta matur Iya. nuwun ya. Lah, Kakang 10 Mas. juta. Kowe wis tak tukoke ageman. Yo. Sing 10. Pak Endah Sulistari Endah. Warno yen kok agem. Wah Ya. iki Ketok to sarwa saka sari. lep-lepe iki ketok ya. Lep-lepe ketok kuwi. Ra ono apa-apane wi bulu wi bulu. Ora apa-apa, sing jenenge elegan
nganggo kebaya nganggo klambi iki kudu sing biasa wae, ora kaya kowe iku pamer pating kerep kaya kunang. Apa Sing penting ditukokke karo Kang Mas Abu, Lah, ya ditukokke. ora Nek ngerti kowe Elisa. ngerti. Apa Purbasari. we Purba Kowe Rapati nukok-nukokna ditukokna klambi nang Abu? Perumah Abu? Asur